Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Islam. Islame. Iya. Bahasane tuh shooting ki Mas Yogi kayak gie. Sembur subuh kembang senggani. Jer sing mulai delanggiran jer. Sembur subuh kembang senggani. Donga sebasu. Sembusukan yang orang ngakitnya barang Barang suaranya Mas Yogi, jare barang si mutuk-mutuk ki apa kuwi jenengane. Kaya duwe ya wis ngono. Kola karo kuwi bor name dheweke Persis. Nang Bali ora ngebis. Iya bener. Para kiki nang mes 11. Temenan. Aku ngandel jenengan lanang sejati dengan satu syarat, sampai bisa berdiri. Hah? Kula nuwun sedulur, satu lagi Yogi Panto Channel mengenalkan salah satu warisan leluhur Nusantara yang masih diuri-uri di daerah Ngapak-Ngapak, yaitu tradisi begalan Banyumas. Selamat datang di Yogi Panto Channel, channel yang mengkaji budaya, dikemas ringan untuk menghibur dan alih-alih menambah pengetahuan. Kali ini sedulur-sedulur semuanya, saya ajak untuk mengikuti suatu adat tradisi yang masih dilestarikan di negeri ini, yaitu budaya begalan. Bagaimana tentang begalan itu? Ikuti terus video kita kali ini. Begalan merupakan budaya adat warisan leluhur yang sampai sekarang masih dilaksanakan oleh masyarakat Banyumas. Begalan ini dilakukan pada acara pernikahan, terutama pada pernikahan calon pengantin lelaki yang dalam silsilah keluarga menjadi anak sulung atau anak bungsu. Di daerah Banyumas, tradisi begalan ini menjadi bagian yang terpenting dalam proses pernikahan adat. Begitu kuatnya kepercayaan masyarakat Banyumas terhadap tradisi ini, seringkali pernikahan adat itu dinilai belum lengkap jika tradisi begalan belum terlaksana. Kali ini saya bersama dengan Mbah Arsa. Mbah Arsa ini salah satu yang masih menguri-uri menjaga kelestarian dari tradisi begalan di sini. Jadi Mbah Arsa sendiri dari mana, Mbah? Dari Pageralang. Pageralang. Jadi Pageralang itu juga masih di kawasan Banyumas, ya, daerah kawasan Ngapak-Ngapak. Jadi ini salah satu tokoh yang masih menjaga budaya begalan ini. Jadi begalan itu memang tradisi asli Banyumas ya, Mbah ya. Di tempat manapun tidak ada ya, Mbah ya. Banyumas masih bersyukur masih ada tokoh-tokoh yang masih mau nguri-nguri budaya ini, sehingga anak cucu generasi-generasi yang ada di negeri ini masih bisa mengenal tentang tradisi begalan ini. Mbah Arsa, Arsanawan, tokoh begalan Banyumas. Satu lagi dengan Mbah Mingon. Ini tokohnya yang tukang begal. Jadi begal yang diizini oleh pemerintah. Jadi begal bukan sembarang begal. Jangan niru-niru begal kalau belum seperti Mbah Mingon ini. Begal melestarikan kebudayaan Jawa. Jadi ini Mas khususnya. Ya, begal yang masih melestarikan budaya Jawa ini. Jadi memang asli ini ya, asli dari Banyumas. Jadi ini salah satu tokoh begalan yang juga berasal dari Gurumbul Gemawang, Sidamulya, Banyumas, daerah kawasan Ngapak-Ngapak. Salah satunya begal di Gemawang saya ini. Ini satu-satunya begal di Gemawang yang masih eksis. Ayo mangkat, ayo, ayo, ayo. Di dalam seni tradisi begalan ada nuansa yang terkandung di dalamnya, yaitu wejangan dari sesepuh. Selain di dalamnya terkandung pesan atau wejangan yang ditujukan untuk mempelai pasangan pengantin. Menurut para pakar budaya di Banyumas, tradisi begalan muncul sejak pemerintah Bupati Banyumas ke-14. Saat itu Raden Adipati Cakranegara Tahun 1850, pada zaman itu Adipati Wirasaba berhajat mengawinkan putri bungsungnya Dewi Sukesi dengan Pangeran Tirta Kencana, putra sulung Adipati Banyumas. Satu minggu setelah pernikahannya, sang Adipati Banyumas berkenan memboyong kedua mempelai dari Wirasaba ke Kadipaten Banyumas atau istilahnya ngunduh temanten, berjarak kurang lebih 20 km. Setelah menyeberangi Sungai Serayu dengan mengenakan perahu tambang, rombongan yang dikawal sesepuh dan pengawal Kadipaten Wirasaba dan Banyumas di tengah perjalanan yang angker dihadang oleh seorang begal atau perampok. Berbadan tinggi besar hendak merampas semua barang bawaan rombongan pengantin. Terjadilah peperangan antara para pengawal melawan begal raksasa yang mengaku sebagai penunggu daerah tersebut. Pada saat pertempuran akhirnya begal dapat dikalahkan, kemudian lari menghilang masuk ke dalam hutan yang angker dan wingi. Sejak itu para leluhur daerah Banyumas berpesan terhadap anak cucu agar mentaati tata persyaratan perkawinan yang dikandung tujuan kedua mempelai terhindar dari mara bahaya. Nuwun sewu, kula niki saweg sinau, saweg nguri-nguri adat budaya Banyumasan inggih menika begalan. Wonten salah lan lepatipun kawuludang sekalian, kawula pangapunten dumateng para rawuh sedaya. Nanging pada podo-podo begal boten dipun larang kali negara. Sebab napa Pak Bu? Ingkang kula begal menika sanes dunya brana. Ingkang kula begal menika bajang sawan lan sukertane kaki penganten ini penganten. Begalan merupakan kombinasi antara seni tari dan seni tutur atau seni lawak dengan iringan gending eling-eling Banyumasan. Sebagai layaknya tari klasik, gerak tarinya tak begitu bergantung pada patokan tertentu, yang penting gerak dan enak. Tarinya selaras dengan irama gending. Jumlah penari dua orang, seorang bertindak sebagai pembawa barang-barang atau peralatan dapur, dan seorang lagi bertindak sebagai pembegal. Barang yang dibawa antara lain ilir, ceting, kukusan, saringan, ampas tampah, sorokan, centong, siwur, irus, kendil, dan wangkring. Barang bawaan ini biasanya disebut brenong kepang. Pembegal biasanya membawa pedang kayu yang bernama welira. Kostum pemain cukup sederhana, umumnya mereka mengenakan busana Jawa. Bagi masyarakat Kabupaten Banyumas, mendengar nama begalan mungkin bukan hal yang asing lagi. Tapi tidak semua orang memahami sepenuhnya cerita di balik tradisi yang satu ini. Tradisi yang menjadi bagian dari adat yang dilakukan dalam rangkaian resepsi pernikahan ini telah mengalami modifikasi sesuai dengan perkembangan zaman. Hal ini disesuaikan dengan kondisi masyarakat saat ini yang sudah mulai berkurang kepercayaannya terhadap tradisi atau adat orang Jawa yang disebut kejawen. Ini dilakukan untuk menjaga eksistensi dari tradisi yang sudah mulai memudar di masyarakat. Namun, nilai-nilai yang ada di dalamnya tetap dipertahankan walaupun kadang-kadang masyarakat tidak memahami sepenuhnya nilai-nilai yang terkandung dalam sebuah tradisi. Dibayar sisan semangat kok. Iya. Aku sing ngombe. Iya nono. Dadi dongani. Sing apik didongani. Adate dinggo, sadate dinggo. Iya bagus. Sing dadi wong urip nang alam dunya sing dinggo mung adat tok iya ora main. Sing dinggo mung sahadat tok iya ora apik. Ora apik. Dadi antaraning adat sadat lan budaya Iya. itu bisa manunggal dadi siji. Bagus. Insyaallah bakal waras selamat dunia lan akhirat. Iya. Carangan dekane pakai yai khotbah Jumat wingi kaya Terus? ngene. Hablum minallah, hablum minan nas. Maksudnya? Hablum minallah hubungane nyong karo sing kuasa ya kuwi Gusti Allah Ta'ala. Hablum minas hubungane nyong karo masyarakat. Iya. Contoh-contoh kaya Bapak Wangkas karo Bapak Satu. Iya. Alhamdulillah bareng gawe nang masa pandemi wis pada nganggo prokes protokol kesehatan. Iya, bagus. Wis mencuci tangan, menjaga jarak, memakai masker. Moga-moga bae sing pada rawuh nang dalem Bapak Satu Widianto. Biaya sing pada sehat waras selamat Amin. sekabehane, selamat lahir lan batin. Benar. Dadi tukang begal surat ijine kan kabupaten duwe, bukune duwe, sejarah ngerti. Kayak bareng MC ne. Iya, Aku nyambut gawe lanyo-lanyo wani ngarep burine. Bener banget. Tanda bukti. Heeh. Ini aku lihat periksa. Duta Karya. Ya. Karena lewat mlebu daleme Bapak Widianto. Iya. Nek aku duwe kudangan karo sampean. Kudangan apa sih? Siji bisa direntelaken, bisa betah sing digawa. Nomor loro bisa kanggo syarat sarana ngilangi sebel buyung lan sukertane kaki pengantin nini pengantin. Sengkala. Iya. Insya Allah sengkala. Kadang-kadang menusir pakai luput di bening aku dadi wong urip seneng sing aku luput ke mau. Iya. Iya. Sing dibutuhkan kabeh Duta Karya. Iya. Kenang apa wong bebesar mawi gawa syarat sarana alat dapur apa gunane? Sengkala, aku sekali lagi nguri-uri ada budaya. Iya. Budayane wong Banyumas. Bener. Yen wong mantuk kaping sepisan saupamane anak mbarep anak ragil lan mbarep kabeh ragil kabeh wong lanang karo wong perempuan alat dapur kumplite. Iya. Anak wadon siji lanang siji di luar dalang kena, di luar kiai kena, di luar begalan kena. Bener. Anak wadon loro kembar sepasang, Iya. lanang loro geluk lawan, lawan. Lanang wadon kedana kedini, lanang wadon wadon lanang sehingga kami panculan. Nah. Kemudian nggak apa begalan, diseranani pikulan. Tegese Pikulan kuwi kanggo mbat-mbatan tegese wong mikul pada rasane pada timbange kaki pengantin iki besok direbuk sukani pada kuwi. Iya. Diseranane pring jaman kakiku kakimu. Iya. Kuwi pring darane deling, lan begalan delinge elinge. Bener. Terutama kanggo ngelina kaki pengantin masyarakat desa Sidamulya. Elingono wong urip sepisan nang pada sembara eling dhewe. Sengkala. Ana maning. Sengkala. Begalan nganggo parike apa werdine? Ki parike tuladane kaki pengantin pengantin esih muda pada golek ilmu sing bagus ning dina mau dungan apa ngono Pak Wali. Sempak PDM urip ing pari urip takut gemiti ing ati. Heeh. Dadi urip aja urip ing merang kanggo panutan. Iki sengkala. Piye barang sing menurut lan sapa panjenengan iki? Ki sing darani kukusan Gunung Alaulu. Gunung Alaulu. Paten-paten teguh kaya gunung mau aja pasal provokator. Sing provokator akeh banget. Padone papat isine telu. Tegese kaki pengantin pancen diwani warna telu. Kaping sepisan wong kuwi dimesti kawula mau nomor loro manut peraturan bapak sing kanggo rekan mau. Iya. Sengkala. Ana maning ana yang 3 Iyan jembar padone papat rumah tangga sabar narima gemiti ting ati-ati. Iya. Nek wong sabar bakal subur. Padone papat ya wong urip rumah tangga kudu dadi papat tangga tapis miringe. 3 12. Bener. Tetembungane jaman kakiku kaki cokan rolas di barang dene. Ana dina pitu ana kepena. Taun 8 sesantri. Nek wong Jawa ngitung sasi, surah sabar mun jumadil akhir jam sadran puasa sawal habis besar. Ke bulan sing wis kepungkur bulan besar sampai anak besar berkorban. Ya besaran sing main sing pada bulan aja pada ngaji. Sengkala. Sing main sing kaya kuwe. Anak ilir gara rusak centonge. Nah ki wong rumah tangga bujang karo perawan. Iya. Pada sinau golek nafkah. Dipasangi ngarep berkas kaki arsa madang maning. Mengkona. Ya pada sengebut golek. Sinau sing apik pada wulan barang sing alak rupane anak bojone. Lan garang lurus laku sing terus dia mau. Sedone ke centong welah. Iya. Iya. Ki kanggo milah-milah barang sing luput to sing bener. Iya. Ya. Iya. Dadi wong wadon duwe wong wadon ya duwe wong lanang, duwe wong lanang duwe wong wadon. Wong rumah tangga aja anuku-anuku, anumu. Semua diketingkatan kan segala. Ana maning segala. Kendi satutupe. Kendi penaker-nakah dadi wong wadon dinake ya bunga, ora bojoku bojomu. Dinake tata setia benar ya. Satutupe, satutupe. Rumah tangga kudu bisa tukti lukupang. Aja cok ngalakna alana wadon, aja cok ngalakna alane wong lanang. Sebabnya kocok ngalak-ngalak sing alak sing elek-elek judule di sana. Satu dunge tudung mas pada ngubah kayu kesambi sini wis bojo. Dadi pedagang sambi dagang, dadi wong tani sambi tani, nang SPD sing bagus, nang kiai kang nggo panutan aja pada mau kayu ketumpul. Sakocoke kocok kesumbul. Dadi urip aja cok ngunggulaken sesama nang urip. Iya. SPD-ne aja diretaken. Iya. Ora kena. Iya. Aja cok ngunggulna. Kabeh mau titipan. Iya. Godhong salam. Nah godhong salam kaki Banten kan desa Sidamulya Somakaton arep mangkat nggone Pak satu. Iya pada donga. Pada donga. Bismillah iraqan agem menuju calon mertua. Calon mertua. Jalur selamat waras aja samijaba. Muga-muga sing ora Pak satu waras kabeh, selamat kabeh. Amin. Samijaba kabeh. Siwur, siwur gak pernah kernakah. Nek wong wadon isi aja pada bangun. Sairuse kanggo ngurus rumah tangga, ini penganten paling kaki penganten. Samuntune, samuntune. Sebabnya kanggo jangkep kepala dumpun dapus kukite. Benar. Ditakoken mas ndi muntune. Benar. Kaki penganten balangan suruh. Suruh kuwi digigit pada rasane wong rumah tangga ati loro dadi siji, seneng tukar tawur sebidang putra musyawarah keluarga. Sing main. Balang kembang sapa wong sing kaya balang kembang. Satu pantai wadon. Mitir-mitir ayu banget. Lanange ganteng. Segala sekarang pengantin menyambut sarapan benar. Iya, saya pun jadi pecah nalare, benar. Kira sobi beras berkas war, ning cipta ning cipta. Di dasare cowek kang bumi, dasare kang bumi, urip kang dhuwur bumi tanduri duren, petek, lombok segala iki. Mulai desa Sidamulya cokor sodako bumi. Kaki segala, ya. Kaki pengantin medhot lewenang, medhot lewenang wis diwenangna bagian iki Bang. Ning wong rumah tangga jangan ora wenang. Wenang-wenang ana aturan dan peraturan wong rumah tangga. Anakku ditakoni saja. Iya. Anak siapa jenengane Mas? Rais. Rais Amin Rais. Pada karone iya. Yang rames. Karo Mas Rames. Iya. Rais, kowe bujang apa dudak? Alah alah alah. Jan, ujarku ora marai nglombok ora kang lanang. Bener kisah. Pinter nglombok. Terus iya Mbak Nurma. Hati-hati ya. Kapan sampean gelem nglombok. Bujang tuli mau dong ngurung ijab kabul. Mau kan ijabe jam 9,24 berapa? 15 menit iya. Iya. Habis dari situ statusnya panjang sing ngene bujang sudu bujang maning. Mbak Nurma sing statusnya perawan sudu perawan maning aja pada lenjean aja pada kebagusan aja seneng tebar-tebar pesona dunia maya wis ora jamane yang arep beli karo Rais. Terus wong warga RT 3 iki kabeh warga RT 3. Iku yo ning wis titiwancine wayahe misah kakak. Persis. Ganti status dadi ngesuk dal sowan dalem maring lilike Pak RT-ne lilike iki. Sudah nyong maning iki ya. Belte mumet negarane kolab bupatine masyarakate. Gawe surat pengantar. Sing maune bujang wis kudu bujang, sing maune prawan wis kudu prawan maning. Ganti status, ganti identitas. Sebab iki Sing jeneng administrasi gitu butuh sing valid ya. Iya, sana. Iya, yang arep takon maning. Oh. Aku tuh ya jane ngerti kan cilik, ning bahasa bojo gede tuh ora apal, ora ketemu ayo jarang kembel ya. Iya, Mas Rois tak gregreta lanang temenan. Iya, bener. Ningang yung ngurung ngandel takon Mas Rais jenengan lanang sejati. Yakin temenan aku ngandel jenengan lanang sejati nih dengan satu syarat sampai bisa berdiri. Iya ngadeg temenan. Alhamdulillah Pak Satu Widianto Alhamdulillah sampai lanang sejati bisa ngadeg jejeg ora moga-moga bisa bangun keluarga sing adem ayem keluargane sing perek rezekine aduh bilaine. Ayo kuwi ta doang aja modal prono. Kira kok ngapa sih? Karo ta ya siki ya, gak apa-apa nek ora usah ngadeg ya sing ngoten ya anu iku ya. Iya ki sana. Heeh. Ya aku nyambut gawe nek seneng. Lah seneng bae lunas. Iya. Iya, gembira. Tamune akeh. Kadang-kadang anak nyambut gawe kesel-kesel sing di omah meneng wae. Pengaken ora guyu. Benar. Gedang gripik. Iya, sana. Sana. Ya, aku gelem bali. Yang ke bisa ngilang sukertane kaki panten ning panten lan lukane jaka buduk. Sila. Buta karya. Iya. Aku sifatnya mung kanggo lantaran bagus sing bisa ngilangi sukertan sebel punya kaki pengantin ini pengantin. Iya. Ora kejaba Gusti Allah pindah Rasulullah. Bagus pisan dene putra kalau 5 tahun bolu windunipun sekawan sasinipun 12. Iya. Ileli kegawa banyu milih apa kegawa Barat Agung. Sengkara. Sebel punya kaya seger warase. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Allah. Ketika periuk dipecah dan penonton yang sebagian besar adalah anak-anak mulai berebutan, maka pertanda berakhirnya pementasan tradisional begalan. Menurut adat dan kepercayaan, beras dan isi berupa makanan diberikan sebagai sesaji kepada iwen supaya ready. Artinya supaya berputra-putri banyak, sehat lahir batin, selamat dunia akhirat. Oke, mungkin itu tadi tayangan kita kali ini meliput tradisi begalan yang masih ada di desa Sidamulya ini. Jadi begalan ini warisan asli budaya leluhur yang masih lestari di bumi Sadaya. Salam budaya. Selalu bersyukur atas apa yang telah kita dapat. Tetap semangat, semoga harapan segera menjadi kenyataan dan berkah tentunya. Fokus berpikir bijak agar ucapan dan perilaku kita benar. Jadi ini Mas tokohnya Mbak Mingun yang masih melestarikan nguri-nguri budaya daerah yang adiluhung ini. Yogi Parno Channel ora member. Yogi Parno Channel ora member.